Cheng De Channel, Selamat Menikmati. Welcome. Kok koyo ngene rasane ora ngepenake rasa apa krasa ning ati rasa susah lek ku nglakoni esok awan bengi dadi pikiran mikir rapot, mikir kahanan tipe tangi kabeh wis tak lakoni kapan esok kahanane ora ngene iki piye kahanane kok koyo ngene piye carane aku kudu piye yo wes nek pancen ngene kahanane kudu iso damai ro keadaane penting kabeh dilakoni wae senajan yo pancen ampun sanggane. Oh kahanan, oh kahanan, kahanan, jen kahanane koyo ngene. Oh kahanan, koyo ngene rasane ora ngepenake rasa apa krasa ning ati rasa susah leh ku nglakoni esok awan bengi dadi pikiran mikir kahanan tipe tangi kabeh wis tak lakoni kapan esok kahanane ora ngene iki piye kahanane kok koyo ngene piye carane aku kudu piye yo wes nek pancen ngene kahanane kudu iso damai ro keadaane penting kabeh dilakoni wae senajan yo pancen napot sanggane. Oh